Walau ku menangis darah. Gusti. Mau pelik kewan. Kene. Yo, wis gede-gede iki. Sehat-sehat. Arep do mana ya do mana os, tak openi pokoke. Mau Pak. Gue tak dek wedang. Besek. Ning omah ana sapa wae iki, Mong? Mas yo selamat di Bandung kan. Nuwun. Ya, besek. Piye iki? Meduse? Sehat-sehat wedhuse. Ayo sesuk iki sono wong sing meh kumpul lho Pakmu. Sesuk sapa? Sapa sing arep nunggu? Yo kono sudah gani kono. Golek sing apik, golek sing lemu-lemu. Kuwi ana siji sing wis siap dinganu. Lah iya. Aduh. Masak apa iki? Gawek kayak nganu, masak rendang iwak kebo. Enak man. Wak kebo? Iya iwak kebo. Cocok iki. Liyane do rendang sapi, aku tak rendang iwak kebo wis. Ora alot. Yo lah masake wirong dino, rong. Pitae yo saka kono luar negeri. Ah, ya top tenan. Wis. Jos pokoke.